matur suwun dhumateng Kakang Mbok Juatmi ingkang sampun kasdu inggih menika ular-ular jineman ular kambang dipun lajengaken pangkur palaran cakepanipun Ratu Kalinyamat. Wah ya iki karemane para sepuh bini sepuh muga-muga ndadekake mareming penggalih ya Mak. Iya Nduk. Ya saiki nampilke sadurunge minangkani iki ta anak wedok ditampilke dhisik Ayu Vanora ben jumeneng we ngono. Pak Dalang niki wonten salam saking Pak Mas Rikan Prindu Dongos. Keng Raka Mas Rikan. Nggih. Rawuh wonten mriki? Nggih. Ngaturaken gungipan. Weh lah dalah. Wah iya matur nuwun. Panyuwunipun nggih menika Tuwak Tuban. Oh Tuwak Tuban. Nggih mangke saged dipun aturaken samenika Ayu Vanora. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Tapi wajib dawuhe pangeran salat hati cacake agama lima waktu kudu tansah dicoba istiqomah masih tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Pripun, Pak? Ya, salam-salam dhisik. Nggih, sugeng dalu yang sange Mbak Limbo. Sik, perlu tak klarifikasi. Napa nih? Piyayi Putri kuwi nek ngaturi Piyayi Kakung kuwi kudune wilujeng. Lah nggih sami mawon to? Ya ora to. Nek Piyayi Kakung ingkang ngaturi kuwi nganggo sesebutan sugeng merga saka jarwa dosoke sugeng kuwi saka tembung susu ageng. Sugeng ki susu ageng lho, Pak. Ini jenengan pripun, Pak? Loh, pripun to? asosiasi iki aja sing ora-ora. Lah pripun? Maksude iki ngene nek Piyayi Putri ngaturi kanthi sesebutan wilujeng kuwi mergo wong wedok kuwi sing kulino ngetokke susu. Lah nggih susu niku wau to? Lho, maksude iki susu wedang kuwi lho. Susu wedang. Oh, gelasnya sing ageng. Ngono, gelasnya sing gedhe gelas. Kira nek susune sing ageng. Gelas lodong kae, ngono. Ora liya ya kuwi dulurmu tuwa. Sinten menika? Adi Mas Rikan sing saka Pancen. Dongos iya ta, kepareng Sugeng lenggah. dalu. Heeh. Sing duwe kolam renang kae lho, Nduk. Oh nggih to? Ah iya. Aku kalau wingi renang malah lelep Dhuwur kolame kalih wonge. Nah ya ora renang ning gone dulurmu tuwa. Heeh, sadurunge minangkani iki ana panyuwunan Ayu. Nggih. Kanthi katur dhumateng Pak Dalang Beling ing pentas. Pak Dalang kula nyuwun gending. Heeh. Lintang asmara podang kuning sesideman gubuk asmara. Wah ya. Tertanda saking kula rukun saking mojo. Kok katamen lho. Enten DP-ne mboten kira-kira niku? Eneng malah Ya, Pak. Enten, kok dereng tekan. Ayo mengko ditunggu ya. Heeh. Nggih. Ya, saiki lintang asmara diaturake dhisik. Nembang karo utawa nyanyi karo AA. Sapa? AA ganteng lho, Pak. Wah iya. Loh, jenengane ngertos to? Niki Piye? personile Mbak Subur ki enten artise lho. Wah, jenengane. Sapa ta kuwi? Artis YouTube nih lho, Mas Arya Galih. Sapa Mas? Arya Galih. Kenapa iki aku semangat ngene iki aku Mas? Ya lintang asmara diaturake.
Nah, iki sedulur sing saka Maja. Iya ta, bisa diaturi panyune. Heeh. Terus uga ana panyunan kan diatur Sugeng Dalu Ki Dalang Weling lan Sugeng Makarya nganti paripurna. Dalu menika kula nyuwun gending kembang rawe digawe tayub saking kula Parna Lila Legawa. Oh ya. Mah surate pirang-pirang, Nduk, ning ora ana apa-apane. Ora apa-apa. Mengke to. Ha iya. Ditenggo mawon. Nek mboten nggih tak parani. Semoga Mas. Mangga. Ya, Mbak Yai diaturake Lintang Asmara. Sayangku cinta. Iya diajeng. Ora liya tak singgel adik lanang dosul. Siang pantara ratri mongeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Tyasu Laksmi. Kinarya tembok susah jroning badanku senajan ngaruni banyu segara rasaku ra bakal sirna anjir temenan wong ayu. Siang pantara ratri mongeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Tyasu Laksmi. Hae hae Janji
bisa Matur nuwun, Dimas. Matur nuwun, Mas. Ora salam karo kae dulurmu Mas Rikan kae. Oh nggih sugeng dalu Pak Mas. Kancane ya aja dilalek to, Mas. Nggih, nggih. Ado-ado seperjuangan saka Dongos. Katur kadang kula werda menika sugeng dalu Dimas Limbuk. Iya. Kepareng atur nyuwun tembang Nyidam Sari mawi bawa. Nah, terus bawane dipalarke. Wah ya, thank you. Sapa? Saka dulur tuwa Juliet Sulu 11 sapa iki aku lali malahan. Wah iya, Juliet Sulu 11. Charlie SG apa? Serah Wibek. Wah iya, heeh. CSK ya. Sapa Kang Raka Sandeli iki malah mengko yen kepareng utawa yen kersa tak suwuni gungan apa kuwi lho Nduk gending tayub ya ta. Heeh. Rara Jonggrang. Wah iya. Rara Jonggrang kuwe pancen ayu tenan penekno blimbing kuwi. Ora ngarang bae ta ya. Heeh. Nduk, dalem minangkani podang kuning utawa gubuk asmara. Ya, Linda Popi ya ta diaturake nyiras pantes minangkani sing lumantar nawala saka Mas Parno Lila Legawa. Wah ya. Uga iki ana panyunan uga kanthi atur Wilujeng dalu Ki Dalang Beling sak rombongan kula nyuwun gending gubuk asmara dan sesideman. Gending punika kagem sedaya pepandemen Waringgit Purwa. Sedaya kemawon saking kula Dewi Dada Puja Asmara matur nuwun. Wah iya saka bapakne Dewi Dada. Ya, uga ngersake gubuk asmara. Ya, bintang kecil di langit yang tinggi, Matanya menghias angkasa. Aku ingin terbang menari jauh tinggi ke tempat berada. bintang kecil di langit yang tinggi.
Supati kok bintang kecil kaya kanak-kanak kae, Mak. Pancen konduk sengaja aku melestarikan budaya ya ta. Budaya Indonesia ing pawiyatan mulai saka dampar pamulangan saka TK kae dilestarekake nganti seprene bintang kecil. Terus ana pada hari Minggu. Wah iya. Terus naik becak ya ta, gundul pacul. Wah iya. Jeng Linda. Je dalem yang canggih, Mbak Limbo. Nggih. Menika wonten panyuwunan saking kadang-kadang ngersakaken gubuk asmara menapa podang kuning nyemanggaken. Mangga. Kula kok pengen sing import wae nggih. Pripun? Langgam import. Oh, langgam import. Nggih. Napa niku? Sing saking Jepang. Susi Deman. Oh, sesi deman to. Wah iya, heeh. Nganu mami bawa nggih? Oh nggih. Ah, iya. Lah nggih menika spesial kagem Bapak sinten ya? Heeh. Mboten kata lempen kadang kula werda Kang Raka Jumarno. Iki kanca Bapak seperjuangan. Jumarno Wah iya. nggih. Kang pundi nggih? Nah, menika. Oh, di depan pual VIP. Alhamdulillah dadine nek kepengin piye-piye kan cedak nggih Pak nggih. Aku ya ora nyono lho nganu diajeng. Nggih. Kang Raka menika wayang wong ya wasis malah winginane ngetoprak karo aku iki wah jan. Bareng tak dekke brandal iki gagahe ora jamak. Nah iya nek awake dhewe bambangan wong bocah ganteng kok dadi brandal. Weh ngono ya Mak. Iya. Wiwitane ya. Wiwitane handerek sang pekik. Wiwitane nderek sang apekik tegese iki melu wong bagus. Lah iya. Maksudnya yang ngono. Lah iya, Ki sing paling bagus sing ngendi ya? pekik iki bagus. Bagus kabeh nggih Pak nggih. Heeh. Luwe-luwe Aak Badrun. Wah, jan kaya Janaka menek aren. Iya. Janaka menek areng. Heeh. Priya bagus kang olah budaya Nano sowan wonten kutha Terus selendang kuning kang saking wukir. selendang kuning ingkang saking Wukir. Wah iya, dadi Solo iki ana desa Wukir jenenge, Nduk. Weh ngono ya, Mak. Ning kono duwe pengrajin gawe selendang. Ya. Kuning, Dik. Heeh. Kuning ya. Suara kurang bremana ning wasis rung dalem Mas
sediluk nah to Mas. Sediluk nah kok dintokke bareng-bareng Mas. Ampun kesusu lho sawangane kok ya. Lah upama unusan usu wong susune digawa dhewe-dhewe. Pripun? Pake njaluk nyuwun lagu gara-gara. Nggih. Bapake nyuwun lagu gara-gara mangke medale jam kalih nggih Mas, matur Bapak nggih. Iya. Heeh. Angrong-rong marang bendera sang dia ayu pijer ngincangake halis terus tresno sesideman sabar ya Mas. Lajeng dalu Bapak inggih, Bu inggih, Bapak cari, Ibu cari. Iya. Luwih becik patenono timbang perpisahan. Tak rewang isa amut kuno marang keluarga garwalan praputra lewakin sangi halismu kuasa hanglangan dang rasane atiku nadyan was lingsir yuswaku aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kuwi bocah gunung nadyan bocah gunung keteguhan trimpong jiwa ragamu mbak korong kehur amatan mamprong rupa ngarepin Ah. Hao Mas Iya. urip ana kutha gedhe kowe tekoke Tak. isine Yuk. Yuk. Yo, 14 kendang gede.
lewat kecange ayatmu kuasa aklandang rasaku atiku senenyan was lengser lesuaku aku isih mampu ngelakoni salahmu Jantenan kok Bapak pilihannya lagune kok nggih susah diartikan lho Pak. Iya. Urip ana kutha gedhe kuwi tak tutupi. Omah saya isine kowe apa wae nakan sedih kembang memastikan sambatan. Iki mau sesideman. Nah iya. Ya untuk segmen yang kedua lagunya apa? Muga iki ana panjunan peling ingkang dipun kersakaken saking panjenenganipun Bapak Mas Kuri. Wah iya mengko diaturake. Ya Jeng Linda lagu Campursari. Ya. Apa dangdut manggake wong jenenge Campursari iki maneka warna. Iya. Iki lagu sing tembe viral nggih ya nggih. Heeh, lagune apa? Sing ketoke nek kebelet kae lho napa Pak? Anyang-anyangen. Sing banter. Anyang-anyangen. Kok anyang-anyangen, ayang-ayang. Anyang-anyang. Ayang-ayang ki bayang-bayang. Oh, bayangane. Mesti ireng, Nduk. Kowe ngono ya. Napane niku Pak Ireng? Ayo bayangane apa ya ana bayangan berwarna iki ra ya ora eneng kaya. Ora percaya nek awan kae metu ning dalan. Ya ta, ngerti bayangane mesti ireng. Wah iya. Wah iya ayang-ayang. Ya, Pripun, Pak? Karo Jeng Linda. Oh, tambal ban. Kok rakyat mau lho, Pak. Tambal ban mangke dipun tenggo nggih, Pak nggih. Nggih. Samenika ingkang sampun dipun program lagunipun Ayang-ayang bersama Jeng Linda Poppy. Oke. Nanda seni telian hanya wang aku kowe aku katresnan kang mas wong bagus tak jalo ojo selek katresnan pancene tresno uwi ate pacoba jane berdua penak ini. Jane berdua penak, ayo turun-turun. Arep dumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan yo ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kepisah mrentang kuwasa mas kowe sing tak sayang ra lilo aku
Dipecuti ping pira mau Mas? Iki mau lagune ayang-ayang nggih, matur suwun jeng Linda Popi minangkani panjenengan Bapak Mas Kurindo apa pepeling. Wah iya. Nyuwun gungan karo Kakang Mbok Darti ya Tang. Wong ana diaturake ngaturi panyuwunan panjenengan Bapak Mas Kuri ya. Ya iki mengko yen ana donga-donga kurang luwih ya nyuwun agung pangapura kripe gedang godhong ketelot sinetang padha krasa wong ana ya mak merga critane iki mengko lakone Banjaran nduk dadi dawa banget ngono ya mak. Mawi bawa? Nggih. Langkung Afdol. Wah iya. Iki nganggo bawa. Mengga panjenengan Bapak Mas Guri menika pun aturaken panyuwunipun pepeling sak bawanipun. Semangga. Rukun Islam terus kewilangan loro cacahe wilangan loro cacahe ya kaping pindho salat
Ping trinya asung jakat. Wah, ping telune paring jakat ya, Mak. Ya. Sekawan terus sipun kaping papat poso ing wulan Ramadan kaping papat poso ing wulan Ramadan. Iya. Kaping 5 munggah haji yen kuwi Kaping 5 munggah haji lamun kuwi tegese munggah kaji iki kudune yen wis kuwawa nduk. Ngokaji kok direwangi utang barang kuwi durung wajibe. Weh ngono ya, Mak. Nah iya. Nanano mulya kalatu Nggih, pun lajengaken pepeling.
tansah dijaga ati istiqomah lasih kemarika luwe sakonan yen berjalan Subah matur nuwun iki mau wis diaturake. Ya. Ki yen keparing utawa kersa ya ta. Dulurku tuwa wayo kengraka sadule taturi munggah panggung ora-ora jonggrang iki mengko mbok menawa kersa duit kok duit karo Kakang Mbok Niken Waraja Atmi. Nah ya, di Supatijo. Nenananene ya. Wah ya. Mas Sadli taturi munggah panggung. Nah iki digarap ngang alat ayub wae nduk diketawangake. Oh ya. Ora-ora jonggrang metoke nonton wayang utawa nonton tayub. Ngene bar iki wayangan meneh nduk mengko dibacutke wanci gara-gara ya. Kripik gedang godhong ketela silidang waton padha krasa merga piyayi kene iki pancen identik seneng cerita utawa lakon wayang. Wah ya. Ndelok papan lan panggonan, papan lan empan ya mak ayo. Awake dhewe iki wong paribasane kaya wong dodol kudu iso ngedoli. Wah ya sing dikersake piye, kelangenane piye. Ayo. Monggo Jo pun aturaken Rara Jonggrang dipun purwani saking Bonang. Monggo. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi boyongan
ing Bandung lanang ing jagat putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji semti pendosa lara jonggrang manut tangga pun garwa Jagat Kendro aku yuk Candi sewu
suwun iki mah wis diaturake, Nduk. Wah iya. Rara Jonggrang ya. Siji mbaka siji wis diaturake. Damar mancung cineput semene dhisik. Wah iya, Mbah Yai. Aja kondur dhisik. Wah iya gara-gara melu. Nah iya wis bongko pokoke melu aku. Wah iya. Ya mung wae, Nduk. Pitungkasku karo masyarakat Blingoh kene nadyan to wancine ayem tentrem kabeh mau aja padha ninggal ing kapretnan. Marilah kita tingkatkan persatuan dan kesatuan demi kerukunan hidup bermasyarakat. Ngono ya Mak, ayo padha sowan sawetara. Pokok sing tupa malun ngening kentiasa ngapeki